Gentine baju. Dari ini dibuka sih ini melok nyanyi ini. Wah, bandune gantine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku nganggo mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih channeling 2R. Ya, ini Mbah Goang akan menyanyikan suatu karya tembang ciptaan Goang Ucap. Kowe ambek kene. Engko gentenan wong anu duit yo iso 3 triwet yo iso ambek aku. Kayak telu ki apa jenenge. Ya, gitu ya. Terima kasih. Mari kita nyanyikan lagu ciptaan dari Goang Ucap dengan judul Pamit. Dan lagu ini sudah saya rilis sudah cukup lama sekali, sekitar ada 3 tahunan. Mari kita dengarkan kembali lagu terbaru, terlama, dan saat ini kami sajikan untuk Anda sekalian dengan judul Pamit lewat kanal karo Diwan 2R.
mau. Iya. Aku ae nyanyi, Mbak. Iya bisa nyanyi. Ki mau wis turu jane. Beripene kowe yo melek nah. Lah biasane ngono ki dinyanyekno niki yo turu dhek kok Iku liyer-liyer. Jak jumak punya lho jumak ae jumak. Nagala aduh yo waduh. Lah iki kok bandune kok Ceritane wayang Ramayana. Orang kuwi kok ngomong malah nganu dibendo wong kok. Oh, dibendo wong babar pisan. Nah, oke, disapa dulu dari penggemarnya 2R yang ada di mana saja yang saat ini mungkin sedang santai-santai, sedang duduk manis iki mang putune turu turu Halo pemirsa. Ayo. Halo, Ti. Mripatku apa ngantuk aku. Malu. Malu. Peduli hanya malu. Disapa pemirsane, Dik Ria disapa untuk pemirsane. Halo, Yang Ti. Halo. Halo, Yang Kum. Halo. Waduh, calon penyanyi re, malu-malu tapi malu. Iya. Iya, cantik banget. Gimana, Rea? Kayak Bandung Dinara. Kayak Dinara itu gue. Mirip Kinara Iya. Kayak Inara, Mbak. Iya. Soben sampai rambut dolan ya. Iya. Dolane elek kowe. Nenek wis gede. Dolane buka karuan kene kok aduh ya yo. Berarti kayak Ali pindah. Halo. Cantik gak pemirsa? Bandone. Kayak dia pantas dikupluki. Kupluk kok cah lanang, kupluk. Isin nang kowe. Orang Bandung tapi ya kayaknya gak cocok sama ikan Pak Kupluk. Ayo dibaleni aku satu lak, engko repe bareng-bareng yo, engko aku se. Cara gurik buyur. Ora, aku engko maem san kowe ngono lho. Engko nek repe engko kowe sak bait ngarep iki to rong bait, engko aku, engko repe bareng wong bareng. Engko san kowe sak bait iki dhewe ngarep, engko repe bareng ngono san kae. Penyanyi yo. Saiki kita rasakan suaranya tok ya, Pak. apa ya wes repe. Suaranya buyur dulu, gak apa-apa. Aku sih, kok penyanyine malah ndelik niku piye. Iki juga rekaman iki nyanyi biasa, artinya yang biasa di vlog ngono. Jadi bukan rekaman, jadinya ndak usah sepaneng ndak rekaman ngono yo. Halo, kok nek salah ya kok baline kesel ambiku. Ora sing salah apane. Oke, mari kita dengarkan kembali untuk ngurok-ngurokno putune ben domblong. Ingatno aku wae. Terima kasih, selamat mendengarkan kembali dengan judul Pamit untuk Anda.
yen abot aku ninggal kowe bali rasa tresno jroning ati aku ora iso lali kapan-kapan kita ketemu lagi bareng.
Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang ngantuk. Orang ngantuk. Wos. Aku gila. Wow. Kalau Dewi gak ngantuk wi. Iki nganu kayak orang Bali. Kayak orang Bali. Wow. Anak pertama Wayan, Wayan. Ya. Anak pertama apa ya Madi? Wayan. Apa? Bilang ini yang jalan. Wah, kayak Om Bali. Percaya ya Allah. Oke. Ngerti apa? Ya. Wes, dan turu. Oke, sekian dulu. Mari kita kelon.